Nabi piyambak iku seneng kaya nek wonten ketemu tiyang talqati wajin basyasa pokoke asik. Nggih sepundi wani zaman akhir. Dosane wong guyu paling banter uraan. Tapi nek dosane wong susah nak meleset iku gak rido mek kodok. Tak balen malih, dosane wong guyu paling banter uraan. Iku enak hitungane uraan, nak krono syukur ra apa-apa. Tapi nek dosane wong merengut sekali meleset ora rido mek kodok. Padahal ancamane malam yardo bi kodok iku fal yatub robban siwa. Wong sing gak rido mek kodok kodarku golek pangeran liyane aku. Iji anon neh wal yakhruj min tahti ardi wa samai. Aja manggon bumiku. Oh, bumi sing gawe aku merengat-merengut ae. Lha misale kula di omah terus digoni amang terus merengat terus gak bayar merengat. Kan yo mangkel. Kan kula ngombe kopi ini mesti mbek guyu. Nak merengut gratis menengot. Jadi soalnya urip sing seneng. Pokoke dawuh Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna napa jahron tapi min saati rahmatillah. Ora krana arogan tapi mergo yakin rahmat Allah jem. Karena sampean makome nangis nggih monggo. Tapi ku iso nyerempet ora rido mek kodok. Kabeh wong sugih aku tok sing ora. Kabeh wong bojone nurut aku tok sing ora. Gremeng ya mbek pangeran. Nek kula krungu omongane atine tak terusno kabeh wong bu swarga kecuali kowe ya. Wong kabeh pangeran kok gremeng ya. Dados kula suwun gawe Nabi niku dicamkan.